lajeng pripun niku monggo. Niki sinten niki sinten? Mbah Klewer. Mbah Klewer. Sekaya pundi Mbah Klewer kaya pundi? Saka kene. Oh, nggih. Terus dugi mriki badhe napa Mbah Klewer? Aku ngelak. Oh, lah. Pipis pripun? Pipis. Anu, mimik pripun? Mimik. Ayo Mimi. Lah, unjuke napa? Wedang putih ae. Wedang teh. Ya. Jadi gareng tambah dia. Lho sak wedang. Takoni in sing nambani sapa in kok gareng? Anu, Nuwun sewu, Mbah. Sing nambani sapa? Sing nambani sapa? Sing nambani kersane sinten, Mbah? Kudu gareng nek ora. Oh, niki mengke tak timbangane ora mari jenengan yo piye carane? Ya, yo cong. pancen tugas iki bintang tamu karo nambani wong kesurupan ngene iki. Reno. Pripun? Piye Kang Gareng? Ngopo kliripet kok? Lho nek banyune ora apa-apa. Katutan irisan lombok iki. Jo piye-piye iki mau kan cah mendem dadi ki ora ngerti. Iki Mas Gareng unju iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki sapa iki? Aku sing mbok sawit ringin gede kae. Seseka. Lah jenengmu sapa? Jenengmu? Kiai Tunggak Sejati. Tunggak sejati. Aja ganggu gawe kancaku Gareng to, Mbah. Aku ora arep ganggu gawe. Lah terus kepiye? Iki mau umpama jiwara gone isi jabang bayi gareng ora disembur, aku ora teko kene, aku ora nrimake. Oh, kowe ora trimo. Terima. Lah terus kepiye lho Gareng? Oh, critane ra trimo iki. Terus kepiye? Aku gelem lunga ning ana syarat sarana. Syarat-syaratane apa? Kiai loro iki sapa iki sing kakung-kakung? Menika pajangan kalih. Alif. Omongno karo beliau berdua nek pengen selamat donya akhirate. Apa? Bathuke gareng kon nempel 100.000. Iki hak tanggung Iki jawab. dolan kok mesane Pak De kula niki matur nuwun Bapak. Omong ngono. Napa? Piye? Aja suwe-suwe. Oh iya. Ojo saka jiwa ragane Gareng, mampir ning jiwa ragane Pak De. Salah yo. Yo, piye iki Kang Gareng mari? Tak bae. Ojo.